Shalom Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Anita Dita Erwati saking GKJ Pamong Utama Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabda Winedhar. Dinten sakmenika Rebo Pon 3 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Ester 7 ayat 7 dumugi bab 8 ayat 17, Jabur 50 gangsal ayat 16 dumugi 23, Matius gangsal ayat 53 dumugi 58. Kanthi jejer Gusti Allah ingkang nyampurnakaken. Nas punika kapetik saking Matius gangsal ayat 58. Mulane kowe padha sampurna, kaya Ramamu ing swarga iya sampurna. Kitab suci nelakaken bilih manungsa punika kedah ngupadi kasampurnaning gesang. Ananging kasampunan ingkang kados punapa ingkang perlu dipun upadi? Waosan Matius gangsal ayat 50 dumugi 58 ngajengaken piwucalipun Gusti Yesus bab katresnan lan kawelasan. Saperangan alit saking piwucalipun Gusti wonten ing redi. Sak sampunipun mucal tiyang pitados bab kawelasan, Gusti Yesus nglajengaken mucal supados ugi nresnani mengsah-mengsahipun. Punika dados standar ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah. Punika kasunyatan ingkang wonten bilih pancen kula lan panjenengan kedah mujudaken katresnan lan kawelasan wonten ing laku gesang. Punapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah langkung inggil, boten namung nresnani tiang-tiang ingkang remen utawi nresnani kula lan panjenengan, langkung wiyar malih nresnani tiang ingkang boten remen kalian kula lan panjenengan. Gusti Yesus kanthi seta mucal bilih standar kaiktenipun Gusti Allah munika mutlak. Kedah sampurna, kaya Ramamu ing swarga iya sampurna. Perkawis munika boten lajeng ateges kawilujengan ingkang dipun paringaken namung winates tumrap tiang-tiang ingkang sae. Kak mongko boten wonten setunggal tiang ingkang sae. Punika sebabipun Gusti Allah maringi kawilujengan namung saking sih rahmat lumantar iman. Perkawis ingkang dipun tandhesaken inggih punika tumrap manungsa dosa mokal kangge gesang miturut standaripun Gusti Allah bilih namung nengenaken kakiyatanipun piyambak. Kasampunan ingkang kados punapa ingkang perlu dipun upadi? Tentu kasampunan miturut standaripun Gusti Allah. Salah satunggalipun inggih munika gesang kanthi kebak ing katresnan lan kawelasan malah tumrap tiang-tiang ingkang boten remen kalian kula lan panjenengan. Sumangga nalika nglampahi gesang sampun ngantos namung menggalih kula langkung sae tinimbang tiang sanes. Ananing sami menggalih bilih Gusti Allah kemawon ingkang nyampurnakaken lan damel kula lan panjenengan sae wonten ing ngarsanipun Gusti. Sumangga dipun raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.